Tumis kangkung cabai gendot sego gendar. Esuk iki pake ngepuk-ngepuk kayu bakar nek ngarep omah. Aku prepare ameh masak kangkung cabai gendot. Cabai gendot oleh-oleh saka Kopeng kae. Pak iki penasaran rasane cabai gendot kaya apa. Rampung sing midili kangkung, nyeruput kopi, langsung rajang-rajang bumbon. Bumbune brambang, bawang, lombok abang keriting karo lombok rawit galak. Singkat cerita wis rampung kabeh, langsung masak. Bumbu sing dirajang mau ditumis kabeh. Oh iya iki tak kei terasi. Laos godhong salam. Sisene nguyah moto gula pasir. Yang terakhir kecap manis. Inci pisik menawa sing kurang. Kangkung cabai gendot wis mateng, lanjut adang sego gendar. Banyu blenge disuntak nek wajan. Beras iki wis tak pesusi. Nek wis nyemek arep kaya dadi sego kae langsung tintas. Manci sarangane tak pindah ngarep. Singkat wae iki wis umup, langsung adang sego gendar. Niki paedah harian kalih kangkung cabai gendot. Singkat mawon sing adang sego gendar sampun mateng, gage-gage maem. Tumis kangkung cabai gendot sego gendar. Bismillahirrahmanirrahim. Jebul kok nggih seger tenan. Oseng nganggo ngene iki wau kula paringi kuah sekedhik. Sego gendare nggih pas anget-angete. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula tak lanjut maem rumiyin.